Kalau kurang to? Alah, bengi mung sak nyian to. Yo. Pamintaku Dimas Sitoase Antut runtut tansah ora runtung Mbok nek bawa ki rasah digawe-gawe ngono kuwi. Iso iso kok ngene yang lek ngajari ya ngono kuwi to. Rumangsaku nek ngono ki lek ya marai piye ngono to. Mula aku karo sliramu ki kudu dipersatukan. Ngono. Waduh waduh. Tantan kinggang serambo Iren. Oh. Angun. Atur caketing nyati. Ya Allah, Mas. Mung mbok seselke ngono kuwi iso to? Iso. Ya Allah. Lha apa wis bolong apa piye to? Mergane nek lime. Oh, ngono. Cangkeme longgar. Lah iya. Pindo mimi lan mintuno. Ayo bareng Dimas hanoto piwace. Kang Mas. Piye? Kok dengaran kacamatane ireng kae gak diagem lho. Kamangka kae nek diagem waduh tambah bagus ya. Siji bagus loro nek nyawang sliramu brose tambah gedhi ya. Apa ya? Bros kok prilit-prilit. Bros apa ngandike? Ya jerone bros. Nah lak ya kota. Sita hasitu Pindo mimi lan mintuno. Ayo bareng Dimas hanoto piwaci asituasi perayaan. Angel lho cengkok ngene iki. Angel sing iso ki mung sampean dhewe kandhani kok. Liyane do gurukane bolong. Hooh, buntet. Langgam ya, Ca. Nggih. Larane lara ora kaya wong kang nandhang ruyung. Mangan rat goyan rajenatun nang omah bingung. Oh.
deh. Iya. Tak kira iki mau duete karo Mbak Marni wong sing mesra-mesrane karo kono aku lagi nyekel kongene mbok duleki mic ya terus kaget kok ya. Piye Mbak? Ngono kuwi tandane wong lanang sing seneng selingkuh iki ngono. Lah ya ngono ya. Lah ya ngawale karo kene kok kene kok terus melenceng nyang rono ngono kuwi dik ya. Gunane gak enak. Gak enak piye wong jek mlondo kok lho. Ora enak wingi yo entek kok saiki lagi ngomong ra enak. Enteke tak utah kene kae. Alah mbok wingi ngomong nek gak enak. Den, Mbak Marni iki sanadyan wis STW ning jek mlondo. Alah mbok ngomong suwe ngono. Jek mlondo jek enak lho kan. Alah enak apa wis pisane kono megap-megap. Bapak munggah tanggane dhuwur. Oh iya. Ya lebok enak. Wasis. Dudukku sama Garut halo apa pancen teko para tamu anggen pemeriksani pasuryanmu Cahayu. Pripun? Ampek kami jenengen. Nggih. Apa meneh Pak Lurah Saradan? Oh. Lenggah ning ngarep. Tembe semriksani pasuryanmu. Tangaken bapa. Dikira rambimu ki kurang jaitan. Kurang beda. Wilis. Oh iya. Wilis Ayub. Heeh, bar iki ya Nayub.
Saiki jenenge ganti lho Mas. Sapa? Sipilis jare. Kok sipilis? Kuwi penyakit lho yo. Mawan iki sing ngomong jare sindene sing nyanyi sipilis. Sipilis. Yo kuwi. Sipilis kok sipilis. Sipilis ki penyakite bojone. Ilat nek blungker yo ndelalah. Mau ki sing ngomong ki ngono kuwi. Suwilis. Wilis. Sipilis. Lah wong mau le ngomong ngono kuwi yo. Iya. Lebok ki nduk. Kasih jalan dulu, aduh. Kayak jalan, kayak jalan. Kayak jalan. Lah yo sipilis wis teko. Sipilis wis teko, sipilis. Siwilis kok sipilis to. Yo. Tetepku suma. Paturangan juraganipun muda larat dalah adi kulanang maklar sinden aja Pak Tomo Pak adi kulanang Tomo Pak Lurah teh Mas Pak De Tomo ki seragamnya kan pengawas sinoman. Oh iya kadane funky lho bengi ki nganggo katok jin biasane katoke rewo-rewo ki bengi ki ketoke tuku katok anyar iki seragamnya padha karo sinoman iya kepala ketua karang kepala suku mi ketua pemuda daerah kene kepala suku kepala suku Pak Tomo mriki dereng angsal mriki Pak Tomo aja ngono kuwi ya di angkat kono nduk diaturke malih pun kula serahaken wingking monggo ditutup, karena ditutup seperti lubung laler. Mongko datyo sumbang sih mering yaya keno. Suka tentang bangan angri purdio datang supi angola rasa rasa ingkang mumantar suara prakonco samya kasuka tentang bangan angri purdio datang supi angola rasa rasa ingkang mumantar suara. Thank you.
Amu jaya meroto, jaya meroto. Sawawi, dalam puncak pantian deng. Jawan kotak sawangdi. Menikah cindi laras. Wah, elok banget. Inge. MC ini soko. Anti kula nang Darman. Sing rawuh soko ae. Anti kula nang. Bos kula. Muda larasuki rawuh. Anti kula nang Tomo ya rawuh. Wah, nyenggu yuk inge. Mula bengiki rame banget. Para pandemen budaya Jawa sang rawuh ana dalem Mbak Urat inggih kok Den raketan 20 mengis amin jaga ya. Mula ramuk kagung iso kang nyabuh cindhela raskin antenan Ponco Hago Seliwati inggih Den mengaten iki apa sutinge menika albino. Wah apik banget operatore tim sapa menika ngadime. Wah. Nggih, betapa peniti nganggo londo napa Den? Ndase tok. Abang cete. Ya rame banget inggo. Nggih, ngetaken dawuh. Kala kok iso kinepul sesekit ya. Wah. Wah. Ha.